buat Pak Warto. Kon ngingi jajane to Pak Warto karo Mas Minut. Nggih, wonten sumeka Pak Nadia Sariati. Pak Sariati ya, saking Pak Nadia. Nggih, berikan dulu Pak Mas Tejo Etesa. Cik Manto, Mat nonton. Kurang apa aku
tak sesuwun enggal diparingi eling eling marang keluarga tansah nyanding ayem tentrem pangajab rina lan wengi bela-beli cekewin marane hati rina wengi tansah kelingan perawan ayu Kalimantan kanal golek tak sayang-sayang rasane koyo kedanan jempejak mas tutu nongko biyen cedak rawani kondo ningopo sliramu lungo tinggal mulai ra kondo saben dina aku ngelamun tekan omah atiku bingung kadung tresno gak wani lembung rasane koyo wong lengelung wangi-wangi banyune sepon tak rewangi atus kungkum ning opo tresnamu alam tak enteni yen masih puro aduh mae aduh hatiku rindu kangen tenanan kang masku pulang kang masku mulai nong tanah seberang aduh mae aduh hatiku rindu kangen tenanan kang masku pulang kang masku mulai nong tanah seberang beninge banyu Kalimantan yen sing tak ombe sayang ngelengake nalika biyen kenalan beninge banyu Kalimantan yen sing tak ombe sayang ngelengake nalika biyen kenalan Cie, latar panjang apa nari kawasan Kelawan Kedungwangi, juga lupa. Oke Paden Suparti, wonten Kedung Bujang Kedungwangi sampai Lamongan. Bapak Nur Simen, Sumber Banjar, Pak Kaur, Sumber Banjar teman. Mat penonton Bapak Nur Simen. tutusan uga tutuk katang yen nanti aku meluki langan petin kadung tresno ingra wani kondo
kurang apa aku iki dadi wanita Wakeh kurangane dari duwe tren. kurang apa mas Kaget, aku Dik. iki ngone tresno Sakno, sakno. ning nyatane sampean ngerti ati hatiku wis tato mas Kena apa? ora bisa mbok tambani mripat iki Ya, toh. wis gak bisa dikadepi Yen mang ya lira-liri. yen to weruh mas Terus sing ndi? sampean jejer dheweke Gampang usaha. atum tresno ngomber nafsu ning asmara Sel. lali aku mas Gak i- yen kowe nyanding bojo sing kono Paroto wis milih adik tresno aku apa bocah kae ya panggah sampean lo mas wis milih adik iya dadi bojo apa bojone Pak RT Pak RT piye Paroto iki bola bali gawe gelane rasa gai tenang kok rasa tresno sliramu ora bisa jaga tak sesuwo jaluk apa ta enggal lo paringan eling tambahi merah jambu ya bariki eling marang keluarga tansah alaka nyanding dur kudur Anggap tresno ngumbar nafsu ning asmara bola bali mas mbok aja marani ati cinta
tetap kelaturakan wajah kagungan peralatan pertanian ya bidal wonten jero Gebang Anggrek Ngimbang Lamongan ya. Panjenengan Bapak gampang usaha ya. Assalamualaikum kaki Bapak gampang usaha. Kagungan peralatan pertanian ya bapak nang ngersaken ya. Burak ya pasar tembakau panjenengan sampun ready ya. Ki kadalamat wonten jero Gebang Anggrek Ngimbang Lamongan. Bapak gampang usaha. Nadyan aku pecah gunung tuh banget tuh nongko ora susah kate nganggo bingung yen to tresno aku pancen isih dadi lakon ninggal kisni ramu ora-orane yen bakal lakon perpisahan karo aku moga aja nganti gawe gelo ngati nongo tinepino ing rupitu ngalah yo mas apa kowe ra kelingan dolan ning omahku ana latar bodho lelungguhan kekecekan karo aku. Hello tanasa gandrung napan rina wengi tanasa gandrung dasar kaporo nyoto gandrung dumatine kemakmuran elo tansah gandrung apan rino wengi tansah gandrung dasar kaporo nyoto gandrung dumatine kemakmuran. halo tanasa gandrung ngapa
gandrung dasar kapok ora nyolong gandrung dumatine gemak orang tringlung lucu rinung ye katakan sebesar paling latar panjenengan Bapak Gambang saha nggih ingkang produksi alat pertanian nggih rajang tembakau burang nggih dan lain-lainnya nggih mbok menawi panjenengan ngersakaken alat pertanian langsung rawuh kemawon wonten alamat Gagang jeruk Gebang Angkrik disalamani Bapak Gambang Pak Gambang usaha sing duwe ya riwa-riwi nyapori wae Pak Gambang kuwi Pak Gambang lur diwoke nadyan aku pecah gunung dah pengen tuh nongku ora susah katik nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggal kisni ramu no ora-orane yen bakal lakon perpisahan karo aku moga aja nganti gawe gelo ngati nangan tina pino kengru itu nala ya mas apa kowe ningan dolan ning omahku ana latar padha lelungguhan kegecekan karo aku dalu kanten nanti Sabtu sore mas iya dino je malam minggu bak tinggal ronggo dewek hati werek ya mung kelak-kali pengen ketemu maneh sabedino ison ontang manting kumpul riko wae ingsun seneng priyo sing sawase mung riko sing tak goleki rino wangi tansah
Sabtu sore dina malam minggu timbang lungguh dhewe ati merek yen mau kelak-kelek pengen ketemu maneh saben dina ingsun otak-manting kumpul riko wae ingsun sana wanita sing selawase memrikon sing tak goleki rina wangi dadi ati sayang palingan maneng wong sing ayu kuning ingsun kadang kudro lila-lila mriko katone ayo duduk sanding ingsun riko opo ketemu maneh ijo-ijo gedhange tembung gedhang tembung akeh ijo-ijo mas omek godhonge godhong wijen ning pinggir kali duwe bojo jarak rasara enak dadi rondo aduh mas rono nyaweni ijo-ijo klambine bocare kaya nari ning kasotan duwe bojo aja lira-lire munda sawang-sawangan irang-irang dek heeh irang lutung tung-tung ana kanek makan semoko cak-cake kadung seneng ora pretak-pretok lek bodohmu entek dik iya omelo mas bapak rata ser nduk bagli ra kok doi aku nggih nggih sebentar malih jadi garwanipun rayap garbis bagli jawi tuku kawan bagli sabar bos patun sambangan
oleh Pak Guru. Oke Pak Wojo, sambangan tak sambangi sopir. Cakno belano. ing lamongan unik bupati nomor siji malah mongkan wini suto sesok saking sonan kiri nyata bisa ngayomi saku engkang kula sami Adipati Sarwa Jaya Danu Reksa ingkang ati Ing lawangan tueng woning Bupati kang nomor siji dalam mokang wiwi sudah sesok saking
yang sepanjang malam, senyum tipisna menawan ya mariso konggonda maulah ulun tak bayang-bayang muhabiat keong racun baru kenal kok ngajak tidur ngomong gak sopan santun kawan gapaku ayam kampung kau rayu diriku kau goda diriku kau colek diriku kau rayu diriku kau goda diriku kau colek diriku hei kau tak tahu malu tanpa basa-basi kau ngajak happy hei kau tak tahu malu tanpa basa-basi kau ngajak happy mulut kumat kemat matanya melotot lihat body semok pikiranmu corok mentang-mentang kokai aku dianggap cablek dasar koboi kucai ngajak cek indah santai sorry cek jangan remehkan aku sorry bang ku bukan cewek murahan sorry cek jangan remehkan aku sorry bang ku bukan cewek murahan sorry cek jangan remehkan aku sorry bang ses ku bukan cewek murahan. Ini warna Pak Topik RT Walu Bangili dimana aturakan sedaya warga Bangili Sugdalu Pak Gampang usaha peralatan pertanian mesin rajang, mesin burak dan lain-lainnya bisa kedudukan langsung Pak Gampang usaha utawi Panjimbun ingkang Mas Laras Mas Ratno. Alebetun jeruk Bang Anggrek. Kakek toko Dewi Bangkiri. Spesial toko Dewi Bangkiri. Selamat malam. Aja turun sih. Toko Dewi Bangli, selamat malam. Nikah siri aku lilo tapi bohong. Tenang dek.
senatnya pojok kono masih bersama Pak Topik sing tak jaluk bisa urip mulya nuruti karepe Pak Topik ora nyono ora ngira ses nikah siri gawe lara sing di kadang jebul ora sayang aku mung dinggo ampiran ala kadir-dir nangisne batinku piye Dik aku kelingan uripku sakno sawo kerpeng hatiku lara uripku mbok sia-sia wasik ora nyono ora ngira Pak Topik wasek luwe becik ayo pisah say urip dhewe tentrem ning uripku sematnya kaya matiku kodhok tirap digawe rejaan asik gawe bocah asek juga lara yen pengen penak ojo gondahan nek irang-irang irang melotong ayo tum ana katek kok ngagokku peluk kadung seneng wis ora diperintah pretong Pak Topik lek bodohmu atek ayo iter kerupuk atur kerupuk pek ijo ijo ayo pek kelambine pucar gak lulus pucar kira kayu kenari tinggo prasotan tapi pocong ojo lira-lire zaman saiki akeh serobotan budal blonjo ning tokone Mbak Dewi Mbak Dewi daleme bangkele Bapak Rizka bojone Mbak Dewi yen sing padha nyambut gawe
terima panjenengan Mbak Dewi ya. Ingkang buat toko Mbak Gili. Mbak Dewi, ampun pun ngantuk riyen. Niki ditenggo Kang Masitasi Cepong iki. Kangge Mbak Dewi, Mbak Gili sing duwe toko Mbak Gili. Selamat malam. Sama nicem streamingnya Mbak Dewi. As rayame gerbis. Jajah
cuma sadodo pada tetali isih kena disembung bareng padha tetresno kantone Saya duwe bojo ra tau mole osak dek iya mas ada pak beca rano bantale sekrepek desek-desek orang ngomong-ngomong bareng kerasa beda takon tunggali timun sikarane ayo bangun negarane walah enake jangka uri imas singkop saumpama ya iya kawis pito kunir timun tiris-tiris dina wengi ngelamun wis alah benake jangka uri imas singkop saumpama sak lembar kodhong ekor mata sambat sawat ora meneman neman ujung jari perlong rondone kelopo iya iyo ora butuh kae butuh kumong nyambut gawe pantut lamun sinung letan we sesomo iya sak lembar godhong ekor wonten saban sawantara ngetan palingon apa setyane kelakon jaga uri imas singgo saumpama iya iya
Saking Haji Itok dari Tuban. Sugeng dalu Pak Haji Itok niki wonten Tuban. Jaya terus Cak. Oke nggih. Haji Itok wonten Tuban. Perawan ayu mripat bunder nyalo rela-rela tak takoni mesem guyu alah bareng kenal jenenge kalupi ana perawan cilik mripat bunder karo lira-lire tak takoni bareng guyu lakok pipine jekle aku banjur ngomong bisa karo kowe rasa atiku nelongso kaya ngene trot aku banjur jawab lirak-lirik tak takoni malah delik bareng beronda kok pipine gede aku banjur ngomong seneng karo kowe enak rasa atiku nelongso kaya ngene abote wong tresno wong tuwek rek kaya ngene abote wong tresno padang bulan ning pesisir Banyuwangi padang bulan ning pesisir Banyuwangi kinclong segarane koyo kaca kinclong segarane koyo kaca lanang wadon bebarengan suka-suka pada bulan pesisir Banyuwangi pada bulan pesisir Banyuwangi sagarane kaya kaca sagarane kaya kaca wadon bebarengan suka-suka padang bulan ning pesisir Banyuwangi padang bulan ning pesisir Banyuwangi alah ngono kinclong segarane koyo kaca
suka pada bulan ing pesisir Banyuwangi pada bulan pesisir Banyuwangi sagarane kaya kaca sagetram garane kaya kaca lanang wadon bebarengan suka-suka ini kelihatan menjudul Pak Ton, Pak Koli, Pak Ojo Socakno, ini kan sebab noter Pak RT Wolu ya, Pak Topik sak rombongan Mbak Dewi sing di toko tak kira Pak Rizka mlijui ya iya adalah kayak gini iki loh Pak Topik Mbak Gili jare lure tondo mahata tak opane minangka taline tresna yen suwe ora ketemu nyawang jare lure silakan aku muka-muka ora lali ora bunga susah mas ya cek kae tau dilakoni kok cilik kok dek biyen loro tres
sampun ndut katon atiku wis kapelon wis kepelon wis kepelon sing ngebunga rasaku lamun bisa cecakepan sliramu ijo-ijo gedange jambu gedang jambu akeh uleri duwe bocah sing satya tuh bene besok penak uripe disuwirije dadi lawe wewe dijupuk papat jarine kari selikur